Nuwun para pamirsa, panjenengan waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten laladan puniki mawon. Sugeng pepanggihan malih kaliyan kula Hadi Pamungkas ing cariyos basa Jawi. Purwakaning atur pambuka kula, mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Maha Kuwaos. Ing wekdal menika kula badhe ngaturaken cariyos cekak nggih menika cerita rakyat atawi cerita bersambung. Ing wekdal menika cerita rakyat ingkang badhe kula waos nggih menika saking anggitanipun Bapa Sudadi kanthi ira-irahan Saridin Topo Ngrame. Kados pundi lampahipun cariyos sumangga dipun pidhangetaken. Kanjeng Adipati Wasis Jaya Kusuma isih ngembat pusarane adil ing laladan Kadipaten Pati Pesantenan mbawahi tlatah ing desa Ngadesa Gunung Tumekaning Gisik. Ing tlatah Kadipaten Pati kono ana papan dedunung kang aran Desa Miyana. Papane Pariden tetuan urip subur ngrembuyung gegodhongane katon ijo royo-royo. Padesan kang ayem tentrem, sawah jembar gumelar gilar-gilar, tegalan kanthi lemah kang loh dadi sabane para among tani. Dene kebon lan pekarangan tinanduran, pola pendem, uwi, gembili, ganyong, suwek lan sebangsane. Sawanci-wanci tumeka mangsa pateklik bisa kanggo lumbung pangan. Ing wanci esuk keprungu swara oceh-ocehan agawe sengsem atine para dedunung. Panguripane warga tan angciwani awit tansah padha sengkut gumregut makarya hamangun grida. Gegambaraning Desa Miyana tan cukup cinarita ing roncening tetembungan. Senajan wis kondang papan kang loh ora ateges kabeh dedunung ing Desa Miyana kapanggon kesugihan kang murwat. Ing tengahing para tani udon iku tansah ana wae saperangan warga kang kesisih saka kiwa tengene. Dene warga kang urip keserakat iku ing antarane kang aran Saridin uga sinebut si jangkung amarga saka dedeg piadege kang dhuwur pakaryane dadi buruh tani. Ngalor ngidul mung ngenteni yen ana pawungan kang mbutuhake tenagane kanggo macul, ndangir, matun, tonjo, babat suket lan sak piturute. Kanthi asil kang ora mesti tan mokal yen Saridin saanak bojone tansah urip kecingkrangan. Sandangan kang tumemplek ora tau salin. Ringgo tegese lagi garing wis dienggo maneh. Mangan uga saentuke bisa ngliwet wae rasane wis bejo banget. Kadang kala Saridin sakeluargane mung bisa mangan pala kapendhem lan tinandur ing kebone. Kabeh iku mung kanggo angganjel weteng kang ngintir-intir awit tan ana boga kang mlebu ing sarira. Kang, mbok kowe budidaya piye carane bisa uripe dhewe iki luwih tumata ngono lho? Pangojo-ojoke bojone Saridin sawening wengi. Budidaya piye to mbokmu? Aku ya wis budidaya sakuat tenagaku, paribasan sirah tak nggo sikil tak nggo sirah. Kuwi nyawang dhewe. Kapan aku tau nganggur? Saben dina mesti ana sing diatindakake, nanging asile ya mung kaya ngene. Ora ana undak-undakane,
kaya-kaya rada uripe awake dhewe iki wis ora mubeng mbokne. Mula sampean iki mbok ngulir budi pisane rodane mubeng. Masa roda kok mung ana ngisor terus nganti kesel rasane ngrasakake urip sing kaya ngene iki, Pak. Panggersulane bojone Saridin. Ngulir budi kepriye bisa kuya mung kaya ngene iki. Yen laku prihatin ya wis tak lakoni. Urip prasaja ora neko-neko wis dadi laku jantrane uripku. Ning kabeh iku ora nggawa owah-owahan. Terus piye bisane urip iki luwih kecukupan, Mbokne? Asile anggonku dadi buruh tani mung pas-pasan, bisa nyukupi mangan wae, wis bejo. Coba yen ora ana wong butuhake tenagaku, awake dhewe arep mangan apa? Wis diterima-terimake dhisik, sesuk tak mangkat nyambut gawe maneh. Dongakno wae tansah kepanggonan Bagas waras. Wengi kang amem, suasana tidem permanem, tan keprungu suarane bocah-bocah kang padha dolanan delikan kaya adate. Kang keprungu muhung suarane gangsir kang lagi ngentil kawimbuhan ngerike jangkrik kang delik ing sela-selaning telo kang mengo ombo ing kebon sak ngarep pekarangane Saridin. Wong loro kegawa ing alam impene dewi-dewi, pengarep-arep bisa nggayuh urip kang luwih tumata ora bisa diwangsuli dening impen kuwi. Sisuke Saridin mangkat nyambut gawe, sedina muput anggone udu bebau ana papane juragan Wangsa. Intu-intuane ora sepiro, sorene Saridin diajak rerasan maneh karo bojone. Saiki bojone duwe panemu amrih Saridin bisa entuk bondo kanggo ngubengake rada uripe. Piye Pakne, upama sampeyan njaluk warisan ana papane Kakang Branjung? Pangojok aja biyunge momok kuwi. Warisan? Kanggo apa bondo warisan kuwi, Mbokne? Yen awake dhewe mbok menawa trima urip keserakat kaya ngene iki, ning coba sawangan momok anakmu lanang iki. Bocah iki mbutuhake wragat kanggo nggayuh urip kang luwih tumata. Mula yen mengko entuk warisan ora liya kanggo ngragati momok. Piye Pakne? Saridin meneng ana rasa kanggo bel pikirane. Dipikir lan dilelimbang sajake bener kabeh kandhane bojone kuwi. Nalika nyawang anake lanang sing dijenengi momok katon glewo-glewo agawe Saridin tambah sumringah uripe. Anak lanang kuwi kudu dislametake uripe. Dheweke mbutuhake wragat kanggo ngowahi dalane urip. Momo kuwi urip luwih utama, ora kena keserakat kaya dheweke. Kanthi semangat kuwi Saridin gumergah bakal teko ana papane Mbak Yune sing aran Nyai Branjung sak perlu njaluk bagian warisan. Ya, aku ngerti, Kang. Mbok karepake kuwi, Mbokne. Aku uga ora mentolo nyawang anakku lanang momok. Kanthi rejeki kang cukup, anakku lanang kudu bisa ngudi kepinteran kang murwat. Usana dheweke bisa entuk panguripan kang luwih becik. Yen ngono, sesuk sore aku tak teko ana omahe Mbak Yu lan Kakang Branjung. Dongakno wae aku kasil njaluk warisan kuwi ya. Iya Pakne, aku tansah ndedonga muga-muga kabeh rancangan iki bisa kasil kanthi becik.
Kanthi tetimbangan sing wis mateng, Saridin sida mangkat menyang omahe Ki Branjung. Satemene Ki Branjung mung kakang ipe, nanging warisane wong tuwa kang wujud omah, pekarangan, tegalan lan sawah kang jembar-jembar kabeh dikuasani dening Nyai Branjung. Saridin ora entuk warisan apa-apa awit wis ditinggal mati dene wong tuane nalika dheweke isih bocah. Omah iki Branjung papat cacahe, saliyane omah mburi ana maneh gandhok, jayengan lan pendopo. Pendopone wae awangun joglo tanpa diwenehi gedhek, katon kaya papan pagelaran kang jembar. Ing cagak-cagake joglo iki ana wewangunan sungu kidang kang tumemplek. Pepetan sungu kidang iku dadi lambang panguripane wong kang kecukupan. Sawene maneh ing tengahe pendopo kono ana blencong gumantung minangka dadi sumber pepadang. Kanggo palungguhan ing madyane pendopo kasediakake kursi ukiran lan meja marmer. Ya ing papan iki Ki Branjung lan Nyai Branjung nampa kabeh tetamu karo mara. Sore kang endah sorote Sang Bagaskara wis surut, tumuyupe Samirana ngobahake gegodhongan katon lir kenya kang lagi beksa. Wiramane alam nambahi swasana kang kebak kaendahan. Suarane perkutut manggung ngeronce endahe sore kang agawa tentreming ati. Ki Branjung lan Nyai Branjung wis rampung anggone makarya. Para bebau wis padha bali ing wismane sowang-sowang kekarone kari jejagoan ngresepi kamulyaning urip. Durung suwe anggone padha layah-layah kedadak tekane Saridin kang agawe cingak juragan kakung putri kuwi. Aku sing teka Bayu lan Kakang Branjung, ature Saridin. Kowe ta, Din? Mrene wis suwe ora teka ana omahku kene. Tak ya padha slamet to lakumu? Pitakone Nyai Branjung. Iya yu, oleh pangestumu slamet lakuku. Saridin disumanggakake dening Bayune karepe supaya lungguh ing kursi ing pangarepene lan ing kono ana kursi ukir-ukiran. Nanging sajake Ki Branjung ora lila, mula kursi sing wis arep dilungguhi kuwi banjur ditendang. Meh wae Saridin tiba klumah, bejone dheweke isih bisa ngendhaleni diri. Enak temen kowe arep lungguh ana kursi ukiran ki. Kursi iki ora pantes kanggo kowe. Din, eman-eman kursine yen nganti kelungguhan wong keserakat kaya kowe kuwi. Celatune Ki Branjung. Ya wis, yen ora pantes kanggo aku, lungguh jogan ya ora apa-apa kok. Wangsulane Saridin karo lungguhan ana jogan pendopo kono. Aja kurang pangepuramu ya, Din. Ora apa-apa, Bayu. Wong asor kaya aku iki pantese pancen lungguh ana ngisor. Wong luhur mesti lungguh ing kursi dhuwur. Wangsulane Saridin karo Diklo. Aja digawe lara ati ya, Din. Wis saiki dipenakake dhisik. Dak gawene wedang ana mburi. Kopi rak gelem ta, Din? Pitakone Nyai Branjung. Apa-apa gelem yu? Saridin wis lungguh ing pangarepane Ki Branjung. Kekarone padha meneng-menengan, ora ana rembukan kang metu saka wong loro kuwi. Ditunggu sedhelok Nyai Branjung wis metu nggawa kopi
kopi rong cangkir, siji kanggo Saridin, dene sijine maneh kanggo Ki Branjung. Kopi sing segelas wis diaturake Ki Branjung, dening sijine disuguhake marang Saridin. Durung wae kelakon ngombe kopi kuwi, Ki Branjung wis nyedhaki Saridin. "Din, kowe wis tau ngombe kopi kenthel kaya ngene iki apa durung?" pitakone Ki Branjung. "Ya durung, Kang. Apa maneh kok tuku kopi? Selagine kanggo nempur beras wae bisa kecukupan. Wis bejo, Kang," wangsulane Saridin. "Yen ngono kowe ora usah ngombe kopi iki," kandhane Ki Branjung karo nyaut kopi sing kudune disuguhake marang Saridin. "Lho, piye to Kang karepmu kuwi? Aku rak takon kowe wis tau ngombe kopi kenthel apa durung? Wangsulanmu jare durung. Lah yen durung tau ngombe kopi kenthel, mengko malah mumet. Usana semaput ana papan kene dadi gawe laan. Iki kopine kanggo aku wae sing wis kulino, dadi ora kaget," wangsulane Ki Branjung karo ngombe kopi secangkir nganti entek gusis. "Sakarepmu, Kang, kok tegel-tegele sampean kuwi? Iki mung kanggo jagoni wong melarat kaya kowe kuwi, yen nganti ngombe kopi kenthel malah mumet mengkone." "Panjenengan iku pripun to, Ki?" pitakone Nyai Branjung marang juragan kakung sing kondang cetil kuwi. "Wis, ora susah melu-melu, Nyai. Selagine Saridin wae mbok sugi kopi luwak. Iki kopi pilihan, unjukane para priyagung, ora kanggo wong keserakat kaya Saridin kuwi," wangsulane Ki Branjung sajak ngino. "Nggih pun, ya sing gedhe pangukuramu ya, Den. Kowe wong enom sing sabar lan dawa nalarmu, Den. Bisa ngemong sedulurmu lanang ibe iki piye-piye wae isih sedulur, Den," pangerih-ngerihe Nyai Branjung. "Ora apa-apa, Bayu. Serambut pinara sastra ora ana rasa serik ing atiku," kandhane Saridin karo ngapet rasa. Ana candhake. Mekaten pamirsa pandhemen waosan cariyos cekak. Cariyos cekak inggih menika crita rakyat ingkang sampun kula aturaken. Mugi-mugi saged dados panglipur manah panjenengan sami. Mekaten anggen kula maos waosan crita rakyat kanthi ira-irahan inggih menika Saridin Topo Rame. Cariyos bagian kekalih saged panjenengan rantos benjang. Matur nuwun, rahayu ing pinanggih.